Langsung ya mawon, monggo kita pirsani tari kucing contro bawa sesarangan kalian jaranan cowo Pahar Dika Budaya. Yeay, ya. Nyuwun sewu. Monggo ayo cacik cilik sing ngarep panggung, ngarep panjak padha minggir ayo. Sing ngarep panjak padha minggir. Nyuwun sewu. Sing mboten berkepentingan ngarep panjak monggo minggir. Yo, wah. Yo. Guru Gongso tetek kaya bu tulang were panjriting turangga esti rakata ingkang bojo layu sapi. Hei ya. Dening sampate Prabu sing mongko bang ora bakal mundur sajang kabeh mongko sajang ka. Iblis laknat jalmo manungsa jalmo kang ora lumrah. Ye ye yo ho ye yo ye ya lo wa Eh.
rap neng tanah Jawa aku mau keming haji Eka thank you.
nangis sajroning atiku. Sakwise sliramu ninggal aku, apa sira ora krasa aku kudu sambat karo sapa. Tak suwun rino lan wangi muka muka gusti ngijab yai sok kapan nanggonmu bali bisa kumpul kaya doe nguni. Nono windono tak enteni ing pucuk ing tresno belong nang kabebasane mong katon katon sliramu wae. Aja lali pawelingku tetep pono nimas janji-janjimu aku kang setia satu tansah angen teni yen iso kamu. Iya, yo, awas, ya,
yo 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 Eh.
Para Sutrisno, tari ampak-ampak kucing Candramawa sampun kita aturaken. Nggih, kita ngaturaken gunging panuwun dumateng para kadang mitra sedaya ingkang taksih setya tuhu